Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah SDN Ngagrik siji sing pinter lan sregep. Pripun kabar dina iki? Muga-muga sampeyan tetep sehat supaya bisa melu pelajaran saiki. Sadurunge pelajaran diwiwiti, ayo ndedonga dhisik supaya ilmu sing ditampa bisa migunani kanggo kita kabeh. Dina iki sinau basa Jawa ulangan 1 bab ayo makarya bebarengan. Tujuan sinau dina iki, siswa bisa niru lan ngucapake swara basa saka teks sing keprungu kanthi bener. Siswa bisa nyebut angka nganggo basa Jawa kanthi bener. Siswa bisa ngrampungake ukara adhedhasar wacan. Semaken gambar ing ngisor iki, banjur tirokno carane maos gurumu. Rini duwe adik siji. Jenenge Bima. Umure 4 taun. Bima sekolah TK. Rini lan Bima pancen rukun. Bocah loro ora tau tukaran. Saben dina Rini karo Bima dolanan bareng. Rampung dolanan, omah kudu diresiki. Dolanan disimpen ing panggone. Tujuane supaya gampang yen arep goleki maneh. Ayo diulang malih macane bareng-bareng bocah-bocah kalian Bu Guru. Rini duwe adik siji. Jenenge Bima. Umure 4 taun. Bima sekolah TK. Rini lan Bima pancen rukun. Bocah loro ora tau tukaran. Saben dina Rini karo Bima dolanan bareng. Rampung dolanan, omah kudu diresiki. Dolanan disimpen ing panggone. Tujuane supaya gampang yen arep goleki maneh. Ing wacan ana ukara nganggo warna abang. 1, 4, 2 yaiku ukara angka. Yuk nyimak lan ngucap angka 1 nganti 10. 1. Dikatekke tulisane lan pangucapane. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Coba bareng-bareng diulangi malih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. Yuk coba disimak lagu Ayo Sinau. Konco, ayo do sinau. Itung nulis maca nurut marang guru. Siji loro telu papat limo enem pitu. Ayo konco padha giat oleh sinau. Limo enem pitu. Ayo konco ayo do sinau. Itung nulis maca nurut marang guru. Siji loro telu papat limo enem pitu. Ayo konco padha giat oleh sinau. Limo enem pitu. Ayo konco padha giat oleh sinau. Tembang sinau iso dibuka ning buku Tantri Basa halaman 18. Tugas siswa ing omah. 1. Ngitung cacahe dolanane Rini lan Bima. Nomor 2. Njangkepi ukara wacan Rini lan Bima. Ayo rewangono Rini lan Bima ngitung cacahe dolanan. Banjur tulisen angkane ana bunderan. Dolanane diitung banjur ditulis ing bunder jumlahe dolanane Rini lan Bima. Tugas nomor 1. Tugas nomor 2. Jangkepono ukara ing ngisor iki. Rini duwe adik umure taun. Rini lan Bima pancen saben Rini lan Bima dolanan bareng. Dolanan disimpen maneh ing Tugas dikirim Google Classroom. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.